Memperingati satu abad Jamiah Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, kula lan panjenengan sedaya sik menangi satu abad Jamiah Nahdlatul Ulama. Dan insya Allah kula lan panjenengan menangi satu abad iki hanya satu kali. Heh? Nggih, saestu niku satu kali. Insya Allah abad yang ke depan niku kula pun mboten menangi malih. Hah? Wis ora nemoni maneh abad yang ke depan. 100 tahun maneh masa sik urip. Malah justru ngrepoti lek urip, eh. Ngrepoti sing urip, ngrepoti sing nom-nom niku kae. Lane Kanjeng Nabi dungane bukan panjang umur, mboten enten Kanjeng Nabi nyuwun panjang umur, tapi nyuwune Allahumma inna na'udzubika min ardalil umuri. Ya Allah, dalem panjenengan doaken saking asor-asore umur. Asor-asore umur niku ketika tuwek menjadi penggaweane sing nom, mangan didulang, mlaku diseret, mlaku disurung, manggih WC ya diwawiki, sembarang niku termasuk ardalil umur. Mbani kula lan panjenengan sedaya muga-muga didohno sangka ardalil umur, umur sing paling elek. Tuwek ora apa-apa, pokok sing penting ora sampai gawe gelane nang sing nom. Kok kadang-kadang masih anak barang niku nggih. Ah, beda ngrumate. Lek wong tuwa ngrumati nang anak niku mesti senajan toh ngising dicawiki, sembarang di mlaku dipelajari, tapi ada harapan sembuh, ada harapan dewasa, ada harapan baik, sehingga semangat senenge. Tapi lek anak ngrumati wong tua kan misalnya harapan waras, akhirnya malah pikirannya muga-muga ndang. Nah, lek ya wong tua kan muga-muga ndang gedhe iso nyumbang, iso rewangi nang wong tuwek. Tapi lek wong tuwek kan iso enek rewangi maneh. Niku sing ngerti, sing ora ngerti ya malah dilebokno nang pantai Jumbo, naudzubillah min dzalik. Masya Allah. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Insya Allah puncak acara Harlah Nahdlatul Ulama, karena didirikan dulu pada tanggal 16 Rajab, ini pas 16 Rajab atau 7 Februari, tempat Stadion Deltras, maka yang sempat mumpung kula lan panjenengan nemoni melok mrono. Lek ora melok wis kalah. Sok abad lain gak akan pernah terjadi, gak akan pernah kula lan panjenengan melok maneh, gur sak umur sepisan tok. Saestu dadi nemoni abad iki namung sak umur sepisan tok. Dan alhamdulillah nanti dimulai tanggal 5 Januari, Februari, nanti tanggal 14 itu nanti akan muktamar internasional wonten Surabaya, dari negara lain yang diundang itu 300. Tapi negara-negara yang tidak diundang, tokoh-tokoh yang tidak diundang podo mobil kepingin ikut, kepingin diundang, jalur diundang. Tapi ya anune terbatas. Tempatnya terbatas. Itu saking wibawane Nahdlatul Ulama dan memang harapannya Nahdlatul Ulama untuk satu abad ini ada mujadid yang sehingga menjadi peradaban atau pusat peradaban Islam seluruh dunia. Iki harapannya. Sebagaimana disyarahno kali Gusti Allah, yaitu perjalanan Islam dari mulai Muhammadur Rasulullah. Pertama, Islam itu dipun pimpin kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad ini, Islam telah menjadi peradaban, apa, menjadi organi, apa itu, agama yang menjadi pusat pendidikan, pusat pengetahuan, yang asalnya orang-orang Mekah itu mempunyai empat sifat. Pertama, wong Mekah itu wong bodoh-bodoh. Niku kaum jahiliyah. Bagaimana tidak, wong yang sing duweni anak lanang dipateni, sing duwe anak wedok dipendem urip-uripan, kan yo bodhone wis ngeluwi. Tapi dengan kebodohan itu, setelahnya Nabi Muhammad datang membawa Al-Quran dan Sunnah, sedangkan Quran dan Sunnah itu menjadi pusat, menjadi sumber pengetahuan segala-galanya. Akhirnya sing asale jahiliyah menjadi pusat peradaban pengetahuan. Kedua, wong Mekah niku melarat-melarat, miskin. Jadi di samping bodoh, miskin, wong melarat. Mulane Kanjeng Nabi ketika dipun tangleti tentang متى الساعة, kapan kiamat, Kanjeng Nabi dawuh ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. Yang sing panjenengan tekoki kapan kiamat itu ora luwih ngerti daripada sing tekok. Ini berarti nuduhno Kanjeng Nabi mboten semerep kapan kiamat. Malaikat Jibril pun juga tidak tahu kapan kiamat. Mulane kula lan panjenengan aja sampai gampang terpengaruh dengan isu-isu Imam Mahdi wis lahir, kiamat sudah dekat, mulai tahun ini kok tanggal 9 bulan 9 tahun 99 hari ini kiamat. Dan niku yo akeh sing percaya niku. Wekdal niku dalam tasih wonten Kediri. Dalam niku ora enek semetu, tanggal 9 bulan 9 tahun 99 kula medal dateng kota, Masya Allah, sepanjang jalan kula liwati dhewe, ora enek wong liwat belas. Lah, kula ngene iki, ya Allah, kok yo percaya kok wedine temenanan. Lah, kula mboten wedi kiamat waktu niku ya. Terus ganti tahun 12 atau tanggal 12 bulan 12 tahun 2012, bahkan wonten salah sijining torekoh, pondok pesantren ya, Masya Allah, niku sampai wargane, sampai santri-santri ini sing daerah-daerah liya niku omahe padha didol, ditinggal ngungsi nang kiai ini mergo arep kiamat. Niku saking propok, saking daerah Ponorogo niku kathah niku sampai desa niku kosong mergo omahe didol kabeh. Ya Allah. Ternyata sampai saiki yo ora kiamat. Akhirnya mungkin Kanjeng Nabi pun mboten semerep kok jenenge. Kula lan panjenengan atep nentokno niku diprovokasi. Ujung-ujunge hanya digawe ngumpulno dana, gawe golek dhuwit, jarene wedi karo kiamat, tapi malah gawe biayani teroris. Ini. Masya Allah. Niku terus Kanjeng Nabi ditekoni وما عرف ومن وما أماراتها. Apa tandane kiamat? Jawabe niku أن تكون الحفاة العراة العالة يتطاولون في البنيان. Tiang-tiang sing tukang laku modok, الحفاة العالة العراة, biasa ute-ute, wong Arab niku biyen biasa tukang ute-ute iku. Terus aku tukang ngangon wedhus. Nanti wong melarat-melarat ngangon wedhus, ora tau sandalan. Nah, tapi العالة kang padha melarat kabeh, يتطاولون في البنيان, padha jor-joran bangunan. Sakniki nyoto setelahnya Kanjeng Nabi diutus wonten Mekah, akhirnya Mekah menjadi negara yang kaya, sing wong melarat-melarat itu menjadi sugih-sugih, jor-joran bangunan wonten mriku niku bangunan sampai. Wonten sing 700 meter. Jadi meh sak kilo. Masa niku mawon tidak nomor satu, nomor dua di dunia. Ya Allah, sampai kaya ngoten, saking iku asale melarat kabeh. Niku termasuk Mekah. Nomor telu, Mekah niku tiange wong Arab niku mboten gadah peradaban. Ora pati duwe sopan santun, ora duwe peradaban dan tidak memiliki budaya. Mulane akhirnya makan dan seterusnya niku mengadopsi saking negara liya, kados dene sego kabuli niku saka Turki, biryani saka negara Berian. Nah, niku pancene Arab mboten gadah. Nah, tapi iso dadi kaya ngoten niku mergo barokah Kanjeng Nabi Muhammad, niku Muhammadur Rasulullah. Dan ketika Islam dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad niku tidak ada klasifikasi ilmu, ora enek jenenge ilmu nahwu, ilmu shorof, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu fikih, ilmu tauhid, mboten enten. Sing enek guru Islam mboten mawon. Nah, niku zaman Nabi Muhammad. Dan tidak ada gegeran sama sekali karena yang menentukan segala sesuatu adalah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sebagai legislatif, tukang merumuskan undang-undang, juga eksekutif, bagian yang mengatur, juga yudikatif, sing bagian memberikan hukum. Nah, mulane yo krana sing ngukumi, sing gawe undang-undang, sing ngatur kabeh siji, akhirnya nggak ada gegeran sama sekali. Itu pada zaman Nabi Muhammad. Kemudian setelahnya Nabi Muhammad tidak ada, itu diterusaken walladzina amanu. Walladzina amanu. Jadi Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Walladzina ma'ahu. Ini ku orang-orang yang bersama Kanjeng Nabi, ini ku para sahabat. Dalam waktu dipimpin oleh sahabat, semuanya sahabat niki gawe bid'ah. Membuat ajaran yang tidak sama pada ajaran Kanjeng Nabi. Kabeh sahabat mempunyai kegiatan atau ajaran agama di dalam agama yang tidak pernah diajarkan oleh Rasul. Ini ku siji Sayyidina Abu Bakar. Pada waktu Abu Bakar niki mengumpulkan Al-Qur'an. Tidak pernah dalam sejarah Kanjeng Nabi mengumpulkan Quran, juga tidak pernah memerintahkan dan merangi kepada orang-orang murtad. Zaman Kanjeng Nabi tidak pernah ada orang murtad diperangi. Demikian pula orang yang tidak mengeluarkan zakat tidak pernah diperangi. Pada zaman Abu Bakar diperangi. Berarti kebid'ahan Abu Bakar. Nomor loro Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kebid'ahannya sampai sekarang kita gunakan, niku salat tarawih 20 rakaat. Niku Kanjeng Nabi mboten nate tarawih 20 rakaat, mboten nate. Tapi Sayyidina Umar gawe bid'ah yang selalu mengatakan hadza nikmatu bid'ati, ini nikmat bid'ah sing paling nikmat. Niku setiap Ramadan nglakoni salat tarawih 20 rakaat. Sayyidina Utsman juga bid'ahnya yang sampai sekarang kita gunakan, niku ono azan loro. Zaman Kanjeng Nabi ora enek azan kalih di dalam Jumatan, azan gur sepisan tok. Tapi pada waktu zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, krono masyarakat muslim pun mulai kathah, akhirnya digawe azan kalih. Niku azan pertama neng jaba, nang tengah pinggir lawang, terus napa niku azan yang kedua ketika akan khutbah di depan, sebagaimana yang telah dilakukan sekarang ini. Sayyidina Ali juga menggunakan seperti dalam fikih mawaris ono aktsariyah, ono mustarokah. Niku belum pernah ada zaman Kanjeng Nabi. Karena memang belum pernah ditemukan kasus semacam itu. Sayyidina Ali gawe niku. Makanya kalau kita terprovokasi dengan orang-orang bahwa yang tidak dilakukan oleh Kanjeng Nabi, tidak dicontohkan oleh Kanjeng Nabi niku bid'ah, yang berarti kula lan panjenengan akan semua bid'ah dolalah, berarti pro napa Khulafaur Rasyidin yo bid'ah dolalah kabeh, ngoten ya. Nah, niki lek gawe sederhana mawon. Makanya. Jelas kula lan panjenengan di dalam masalah bid'ah, tidak semuanya bid'ah niku dolalah, enggak, tapi enek bid'ah hasanah ya, termasuk nglakoni poso Rajab niku memang tidak ada hadis yang tertentu sing sahih, tapi yang enek nggih niku poso Rajab niku termasuk asyhurul hurum. Tidak ada puasa yang lebih baik, laisa saum afdhala min ba'da Ramadan illa fi asyhurul hurum, kecuali pada bulan bulan mulia. Bulan mulia niku bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan Rajab. Nah, ini para hadirin saya diarani asyhurul hurum, bulan Rajab niku bulan budek, karena bulan Asom namanya kata bulan Isra Mi'raj, dikarenakan dikatakan bulan budek, di dalam Syahrul Haram niku tidak diperkenankan untuk perang. Mulane kula lan panjenengan pada Asyhurul Hurum niki diempet aja sampai geger, senajan karo dulure gur rebutan wangkit utawa rebutan nopo aja sampai, karena Allah Taala melarang perang dengan orang kafir mawon gak oleh, apa maneh gur geger karo awake dhewe. Mulane yasalunaka anisyahril haram qul qitalun fi. Jadi mereka tanya Muhammad kepada Syahrul Haram, qul qitalun fi haram, haram kita perangan di dalam Asyhurul Hurum, kecuali kalau memang mereka itu fa in qatalukum fi faqtuluhum, kalau memang dia itu merangi kepada kita ya harus kita perangi, karena wal fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah kita diperangi lebih baik daripada kita membunuh. Nah, tetap kita perangi lek pancen dhek nggarai. Fa in qatalukum fi faqtuluhum, lek dhek merangi, perangono. Cuman secara garis besar dalam Asyhurul Hurum kula lan panjenengan iki dikengken sing rukun, dikengken sing apik, baik karo keluarga, karo siapa. Pada orang kafir pun di stop oleh Gusti Allah untuk perang. Iki. Nah, kemudian setelahnya asyidda walazina ma'ahu, setelahnya sahabat, dan sahabat niku wafatnya kabeh niku dibunuh. Nah, makanya dalam sejarah, di dalam khilaf, dalam daulah Islamiyah, maka semuanya para pemimpinnya, presidennya, matinya, wafatnya niku dibunuh. Maka dan alhamdulillah sekarang itu sudah tidak ada daulah Islamiyah. Seluruh dunia awal awalin kulluha duwalun watoniyatun duwalun qaumiyatun, laisa daulatan Islamiyatan. Sekarang seluruh dunia itu sudah tidak ada daulah Islamiyah, sampai ten Mekah mawon tidak ada daulah Islamiyah. Sing enek daulah watoniyah, ini pun negara bangsa. Makanya kula lan panjenengan di dalam konsep negara bangsa ini tentunya tidak sama dengan konsep di dalam negara daulah Islamiyah, yang sehingga ketika kita ngaji di dalam fikih-fikihnya Imam Syafi'i yang di dalam masalah pemerintahan, termasuk dalam pemerintahan itu daulahnya daulah Islamiyah, karena Imam Syafi'i ada di Mekah. Ini kalau dipraktekkan dalam zaman sekarang itu mboten pas, termasuk kayak gini, syaratnya pemimpin imam, imamul a'zam itu kudu mujtahid. Nah, krana apa kanten tulisane niku ngurusi agama. Dadi daulah Islamiyah niku khilafah nubuwah niku man lahu riyasatun amatun fid dunya wal akhirah. Orang itu mempunyai kekuasaan yang menyeluruh, baik urusan dunia, baik urusan akhirat. Tapi di dalam negara watoniyah tidak, dibagi untuk pemerintah niku punya kekuasaan yang umum, tapi tidak diperkenankan sampai wilayah negara atau wilayah kekuasaan negara waton, apa itu namanya, dalam masalah agama. Makanya kalau ada aliran sesat, aliran yang menyimpang, itu jangan dilaporkan pada pemerintah. Pemerintah tidak punya hak menentukan ini aliran sesat atau tidak. Kewajibannya pemerintah hanya dalam urusan sosial dan interaktif sing hubungannya antara satu dengan yang lain. Kaya agama sing diatur kaya pernikahan, karena pernikahan itu hubungane interaktif sosial, melibatkan satu orang dengan orang yang lain. Maka itu tugasnya pemerintah. Sah dan tidaknya ibadah dan seterusnya ini bukan tugasnya pemerintah. Makanya niki rada hati-hati kula lan panjenengan, karena itu tugas pemerintah. Sampai sekarang ini mulai ada kemajuan, orang yang zina dengan delik pengaku, oh, dengan delik apa itu namanya, pelaporan, iki hukumannya 7 tahun sakniki. Nah, wong zina niku hukumannya 7 tahun, termasuk wong nikah siri niku padha karo zina. Nah, dalam masalah hukum negara. Nah, krana apa? Krana ora enak, walaupun toh niku cara agama niku sah. Nah, niki kita Islam tidak memandang dalam sekepun di dalam negara tidak memandang itu. Yang penting ada apa namanya, ada secara formal enggak tercatat, enggak tercatat berarti yang mari zina ngoten mawon. Kalau sampean nikah siri tidak ada tanggung jawab dari pemerintah, mulane anaknya dihukumi zina, tidak bisa mendapatkan akte kelahiran. Walaupun nanti lihat di dalam penduduk bisa dicatat ini nikah siri, tapi untuk mendapatkan akte kelahiran ini tidak akan pernah bisa, terus mendapat hak warisan juga nggak bisa. Jajal kayak kula lan panjenengan Murdiono Banyuwangi niku. Niku kan nggih menteri napa niku, penerangan, Pak. Menteri napa niku nggih? Sekretaris negara niku. Niku yo anake, padahal anake yo persis karo Murdiono, tapi yo gak iso njaluk warisan. Nah, kalau urusannya iki cocok karo syariat, dari syariat nggih sampean nuntut nang syariat, aja nuntut nang negara. Karena urusan negara tercatat atau tidaknya itu. Makanya senajan iki nikahi secara agama ya wis urusan agama, tapi urusannya pemerintah. Nah, karena tidak tercatat berarti tidak ada pernikahan. Niki hati-hati. Malah justru kalau nikah siri niku mengke diadukan oleh sing duwe bojo, nah, diadukan karo bojone niki tidak hanya 7 tahun, 9 tahun niku. Hati-hati niki anu kan. Aja gampang lah dilaporno karo bojone niku 9 tahun. Golek sing enggak sampai perselingkuhan, nah, niku dilaporno karo bojone, karo bapak, dilaporno karo anake, atau dilaporno karo bapake. Nah, keluarga sing laporaken, nek gak dilaporno gak apa-apa. Nah, niku penjara 7 tahun. Nah, niki mawon sing kait niki mawon pun rawame ndak karu-karuan, sing gak setuju sak pirang-pirang yang akhirnya inginnya dibebaskan. Nah, apalagi terus provokasi bahwa orang-orang luar negeri ini sudah nggak bebas di Indonesia untuk melakukan sesuatu. Enggak, ya tetap bebas, pokoknya sing ora enek di laporan. Lah, enek laporan ya tetap ya. Nah, berarti lah kayak laporan misalnya kepada anak yang bawah umur, lha niku dilaporno kenging, padha suka sama suka, kantun di bojo ora, bojo dilaporno bojone. Nah, niku kena 9 tahun niku. Nah. Lha teng mriki dalam negara bangsa ini kayak ngoten. Mbakne wakaf barang. Wakaf niku lah cara Imam Syafi'i pokok sing penting ada ijab kabul pun sah. Tapi cara negara panggah mboten saged. Kalau belum ditetapkan oleh hakim berarti ana catatan ten KUA apa maneh atau sertifikat ini belum sah. Lah, ini kena dijaluk maneh. Nah, makanya teng mriki kula lan panjenengan harus sadar, oh, iki cara agama sah, iki cara agama ya wis kalau sama-sama rukun, tapi kalau geger ya tetap nggak bisa diurusi dengan secara agama semacam itu. Cara negara durung sertifikat panggah mboten sah. Durung diarani wakaf. Karena belum diarani wakaf, ya kena dijaluk maneh. Oleh karenanya lek panjenengan wakaf, supaya aman tidak sampai di anu kali anak-anak sesuk, lek pancen niat wakaf kemenanan sertifikatno. Ora-orane ngoten didaftarkan di dalam KUA. Kenapa? Supaya tidak bisa dicabut lagi. Dan ini lho terane ngoten niku anune. Nah, dipadukan antarane agama dengan negara, negara niku melindungi agama, sedangkan agama niku asas dasari. Kita pakai dasari agama, tapi untuk perlindungannya pakai negara. Mulane. Al mulku wad din tauamani. Negara karo agama niku adalah dua anak kembar. Ad-din al haris iku ad-din al asas, din niku adalah sebagai dasar, wal mulku al haris, sedangkan negara itu adalah penjaga. Waman la asalahu la bina alahu, lek ana wong kok duwe bang ana duwe fundamental ya ora iso dijaga, ya ora apa-apane apa sing dijaga wong rek pandemene. Tapi ana wong duwe penjaga tok, ah, krana asane tok gak penjagane kan ya sia-sia, krana pandemene tok ora enek temboke lho ki apa ngene. Nah, mulane kudu ana pandemen supaya nanti ana temboke, ojo tembok tok tanpa pandemen, ojo pandemen tek tanpa tembok. Berarti ada urusan hukum pemerintah, ya ana hukum agama. Lah, hukum agama niki urusane kiai, sah dan tidaknya urusane kiai, pemerintah tidak bisa untuk intervensi, tapi untuk urusan interaktif kiai tidak bisa untuk intervensi, niku urusane negara, urusan negara. Hubungan satu dengan yang lain niku urusan negara. Panjenengan diwenehi misalnya anak kupon. Anak kupon niku dibiasai karo sing ngepeki niku terus diwenehno. Niki lek ora disertifikatno panggah mboten sah. Walaupun wis dikekno, iki lek ora disertifikatno mengko di ongkrek-ongkrek karo ponak-ponakane panggah. Nah, panggah sah. Lho, niki cara agama sah. Lek cara agama sah ya wis urusan agama ngoten mawon pun. Nah, kena apa ora? Ponak-ponakane kan ya ora gelem diurusi agama. Nah, mungkin ini negara ya berarti kudu disertifikataken. Niki penting. Nah, kalau sampai akan gak ngeten aja ikhlas-ikhlasan, ora ikhlas-ikhlasan ae. Itu niku kadang-kadang gak iso bedakno antara ikhlas karo bodho niku mboten ya. Nah, jadi bukan urusan ikhlas-ikhlasan mboten. Nah, lek mboten wonten data real sing urusan pemerintah tetep mboten saged sah. Nikah lek ora ana data pemerintah panggah ora sah. Mulane yo atiullah wa ati rasul wa ulil amri minkum. Lah, teng ngriku enek sing ngarani, lha iku atiullah wa ati rasul wa ulil amri minkum lek pancen gak bertentangan dengan lek cocok karo anu, lek cocok karo rasul, cocok karo Allah. Lha, lek pancen cocok karo Gusti Allah, cocok karo Rasul, ora usah diarani atiullah wa ati rasul wa ulil amri. Anani perintah wa ulil amri berarti ada keputusan yang memang tidak ada di dalam agama diputuskan oleh ulil amri. Lah, lek sing penting kemudian diputuskan ulil amri kalau memang sudah cocok dengan Islam, lek wis cocok karo Islam, cocok karo Allah, cocok karo Rasul, enggak usah ini perintah ati Rasul, sudah ati Allah wa ati Rasul cukup. Nah, terus anane wa ati wa ulil amri berarti ki enek aturan-aturan yang tidak diakomodir oleh Allah, tidak diakomodir oleh Al-Quran, oleh Rasulullah, terus kita diperintahkan untuk mengikuti ulil amri sepanjang sesuai dengan tugasnya ulil amri, yaitu untuk masalah amah dan urusan lahir, bukan urusan batin. Dan urusan batin mboten pareng sampai Harun Rasyid mengajak agar supaya umatnya niku Imam Malik diajak pulang ke Baghdad dan kemudian orang-orang Baghdad akan diperintahkan ngaji kitab Muwatta kabeh. Mboten pareng kali Imam Malik. Itu bukan haknya negara, kita nggak boleh untuk menekan seseorang dalam satu pendapat. Biar pendapat niku mulai zaman Kanjeng Nabi. Niku pun Islam niku ikhtilaful ara wal waqtilaful ittijah. Jadi mulai zaman Kanjeng Nabi niku Islam sudah ikhtilaful ara, beda-beda pendapat, terus waqtilaful ittijah dan beda-beda pandangan. Dan itu dibenarkan kabeh karo Kanjeng Nabi. Tentunya pada suatu hari Kanjeng Nabi niku dawuh dhateng sahabat, la yusalliyanna ahadum minkum illa fi Bani Quraidah. Jangan sekali-kali kamu sholat kecuali di Bani Quraidah. Dalam perjalanan sahabat berjalan tiba ke maghriban. Durung sampai ke Bani Quraidah, maghrib. Nah, ini sahabat beda-beda dalam mandang dari dawuh Kanjeng Nabi. Sing siji, wong Kanjeng Nabi dawuh aja salat kejaba di Bani Quraidah, ya tetep awake salate tetep di Bani Quraidah. Itu wis maghrib, ya akhirnya wis sarip, asari campur. Nah, Campur maghrib malih qodho. Tapi yang satu mengatakan murah. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Salat itu tetap sesuai dengan waktu. Kalau di sini kata maghrib, ya harus kita sholat asar. Lah, dawuh Kanjeng Nabi gak oleh sholat ora nek Bani Quraidah. Niku namung dawuh Kanjeng Nabi kongkon sing cepet iso sholat nek Bani Quraidah. Ayo kabeh sing cepet. Gak, sehingga kita dapat asaran di Bani Quraidah, di Bani Quraidah. Maksudnya ngono lah, lek wis gak nutut kaya ngene ya salat. Lah, berarti ana sing siji salat, ah, ini salat asar di perjalanan, bukan di jalan, dalam perjalanan. Yang satu lakukan gak sholat, jadi sholatnya mengko sholat asar di Bani Quraidah itu berarti sholatnya sarip asar campur maghrib. Setelahnya sampai di sana oleh Kanjeng Nabi nggih dibenerno kabeh lah disalahno. Lho, memang mulai dulu niku pancen Islam niku nggih niku ikhtilaful ara. Ah, tibaan ikhtilaful ara wa ikhtilaful ittijah, pendapatnya macam-macam, terus pandangannya macam-macam, dibenerno kabeh. Nah, sehingga manusia tetap dipersilakan untuk mengetahui, untuk mengikuti sesuai dengan pendapatnya masing-masing selama itu ada dasar. Tidak boleh kita memaksa orang lain harus sama dengan kita, tapi kita jangan sampai terpengaruh dengan amaliyah orang lain. Gila itu amalno kaya ngeten, lana a'maluna walakum a'malukum, rukun kabeh. Rukun kabeh. Tapi nggak bisa kita kan rukun kabeh ngoten niku, mergo apa? Niki zamane lato-lato. Nah, lato-lato niki kita akan digawe dulinan. Nah, digawe dulinan dibentur-benturno. Makanya kula lan panjenengan kudu siap, jangan sampai gampang terprovokasi dengan anak orang-orang yang akan mempermainkan kita dengan dibentur-benturaken. Termasuk sakniki pun mulai ten Swedia bakar Quran. Kemudian apa itu dilakukan lagi wonten Belanda. Ini provokasi-provokasi semacam ini untuk membenturkan kita. Kita harus tenang, jangan sampai terprovokasi. Kita ngecam, tapi ojo aksi terus bareng ngamuk kepada orang yang tidak bersalah. Jadi di dalam agama Islam itu tidak diperkenankan balas kezaliman kecuali kepada pelakunya. Niki panjenengan kudu paham niki. Tidak boleh balas kezaliman kecuali kepada pelaku kezaliman. Ono wong bakar masjid, wong Kristen bakar masjid, panjenengan gak boleh terus bakar gereja, ngerusak wong Kristen, gak boleh. Hanya kepada siapa yang melakukan. Niki lho dengan, jadi jangan sampai terprovokasi. Ojo terus mari ngono ana wong jajakan rusak gereja di kono, terus akhirnya wong jajakan di anu kabeh, mboten pareng. Ya pelakunya itu saja. Niki kok ija. Nah, lek panjenengan saged ngeten ya hanya menghujat kepada pelakunya, jangan sampai terus menghujat agamanya pelakunya. Ini bahaya juga. Niki namanya panjenengan digawe dulinan lato-lato niku wau. Nah, niki bahaya. Anjane ya katene pemilihan 2024 itu masalahnya. Ah, karena Kanjeng Nabi pancen dawuhaken, iku si Allah dawuhaken, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim itu maknane manusia itu dijadikan oleh Allah dengan desainer yang sangat sempurna. Sempurnanya bagaimana? Kesempurnaannya manusia niku apa yang ada di dalam manusia niku menjadi miniatur dari semuanya perwujudan alam. Apa sing wujud ten alam kabeh iki wujud ten manusia. Makanya sing terjadi ten alam iki akan terjadi pada manusia. Kalau Syekh Ilah di dalam hikam menjelaskan, misalnya di langit niku ono, di alam langit itu wonten neraka, wonten swarga. Wonten diri manusia juga ada manusia surga. Apa yang selalu menyenangkan orang yang berdampingan, selalu menyenangkan orang yang menempati, dan itu manusia surga. Enek teng malaikat yang selalu menolong kepada orang tanpa pamrih sedikit pun. Dalam diri manusia ya enek sing manusia niku tukang nulungi wong gak pamrih belas niku enek, iku termasuk orang malaikat. Tapi ya enek sing manusia aku sing teng mriku niku makhluk setan, tukang provokasi ya, tukang blondrono wong. Menungso niku ya enek sing kaya ngoten niku. Wis penggaweane tukang provokasi ya. Iso enek menenge belas. Mbuh karepe piye ngono ya, wis ngoten niku. Enek. Terus wonten mriku wonten Arsy nggih niku tempat melihat Allah. Bukan tempatnya Gusti Allah, tempat ninceng ten Arsy niku Gusti Allah. Niku mangke lek nutut diomongno. Lho, ten manusia niku nggih wonten tempat nginceng nang Gusti Allah, niki niku jenenge siri. Niki Arsy niku siri. Mriku wonten Lauh Mahfud yang digunakan untuk menyimpan file-file atau memori-memori yang biyen-biyen mboten derek ten kula lan panjenengan yo enek. Yen niku ten akal kula lan panjenengan yang menyimpan memori-memori zaman si cilik, zaman anu barang niku wonten kabeh. Luwih gede daripada mriku. Terus juga untuk merekam. Nah, lek ana apa direkam. Lha niki nggih wonten. Nggih niku alat rekam, nggih niku akal. Makanya ketika orang itu alat rekamnya diambil oleh Allah, gak kewajiban apa-apa. Karena wis lali terus orang anggu-anggu terus entai. Ini ku rufi'al qalam 'an ummati 'an tsalatsatin, ada tiga kolam. Nah, niki kok kolam nek niku. Mahfud iku kolam. Ah, kolam sing pen kang nulis. Teng niki niki wonten otak niku. Lek kolam kita dibuka, diambil oleh Allah, niku diambil niku saking wong telu, diantarane cah cilik. Nah, niku diambil kolame, mulane ora iso, ah, ora mukalaf. Termasuk wong gendeng niku nggih ora mukalaf, mergo kolame diambil. Kemudian orang yang tidur itu ya ora mukalaf karena kolame diambil, tidak bisa merekam. Nanti diomongnya apa-apa waktu turu ya iso ngerekam. Teng mriki wonten daun-daunan, pohon-pohonan, menungsa niku kaya pohon-pohonan. Enek binatang sing kaya gini, sing rakus kaya babi. Menungsa ya ana sing rakus tinimbang babi. Ono sing galak kaya harimau, ya menungsa sing luwih galak ya enek. Nah, sampai bojone sampai anu dipateni kabeh kaya wowo so. Wowon lha niku luwih galak tinimbang hayawan. Galak. Enek dalam diri manusia. Karena ada yang dalam diri manusia, maka apa yang terjadi pada alam ini semuanya menunjukkan apa yang terjadi pada manusia. Bisa penting. Biyen itu zaman ndas oke sing glinding kan kok. Eh, niku lho, dulinan iku kabeh mulai kok Sabang sampai Merauke cah-cah niku padha dulinan cumplung. Karo godhog karo telon iki. Kodhok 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 kodhok, masyaallah. Niku sing ngongkon ya sapa ya ora enek. Yang koordinir siapa yang enggak ada, tapi semuanya siap ngoten. Eh, tibae akeh ndas guling. Nggih, akeh ndas guling ini kan masyaallah. Jadi ah niku terus niku wonten. Pada zaman singen, ah, niku jenenge napa niku tiyang padha ngangsu nimba juga banyu teko belik digawa mulih gen isane gentong. Ah, saniki sing nimba barang niku mboten enten punang. Sumur-sumur padha ditutup krana apa? Njupuk banyu teko pet-pet. Lah niki akhire nggih yang ada pada diri manusia yen niku sing biyen niku akeh wong gelem golek ilmu nang pondok. Ngusungi ilmu kok pondok gawa mulih. Sakniki pun mboten pati enek, akeh pondok sing ditutup. Nah, pondok niku tutup-tutup sing asale saat ini pirang-pirang entek. Kenapa? Goleki ilmu sangka pet-pet ini gue, sangka NU online, sangka Google, sangka napa namine Facebook, wis saka Twitter, saka macam-macam niku pun karek niku tok tek kok masalah opo dijawab. Mulane panjenengan ngapal kitab Sittah niku kangelan, wis teko kitab Sittah nang bae niku langsung dijawab sakal niku, masyaallah. Kemudian sejarah nopo mawon dijawab sakal. Tapi opo sing jawab wis ora ngerti teng niku wonten kabeh benar. Nah, niki perang sakniki niku. Dadi ilmu lek kaya ngoten niku akhire gak ero sumbere niki kok endi, ora ngerti. Karena niku kok pet, itu sumbere teko endi. Makanya itu hasil dari daur ulang atau tidak, campuran racun atau tidak, gak ngerti, karek ngepet tok. Saniki nggih ngoten, ilmu yang benar yang salah gak ada yang tahu sudah. Krana apa pun kadung terjawab di guru sing jawab macem-macem. Wong sakniki panjenengan sing ora pati iso ngaji kepengin langsung tenar dadi mubalig ya iso kok. Kok pidato nang HP malah balik. Niku didengar wong internasional niku pun. Masya Allah. Niki zamane nah teng riku anu. Pun jingen niku kaya dene ban iku mawon ya ana ban jaba, ban jero. Saniki wis ora enek. Ban jaba, ban jero niku bahaya. Si akhire sing enek ban radial. Lah, sehingga niku antara hakikat dengan syariat niku imbang. Wong sing diomongno ya urusan syariat, nek urusan hakikat niku urusan ati. Saiki mboten. Wis hakikat yo gawe syariat, syariat digawe hakikat. Mergone apa wis masane ban radial itu lho bener. Lah, dolanan-dolanan niku kabeh memberikan isyarat. Sing zaman biyen niku sing tas menika nggih wonten jenenge layangan-layangan, napa jenenge, sawangan. Ngong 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 dulu napa? Garen. Sebut jenenge apa iku niku. Nek niku sampai bengi yo ngong ngong ngong. Akhirnya napa, sing isor puas noto. Oh, apa yang terjadi? Ternyata DPR padha sing dhuwur gelut kabeh karo sing isor gur nyawang tok, kendang tok niku lho. Lho, niku teng riku. Semuanya terjadi. Nah, terus tas-tas niku jenenge akik nih. Masya Allah. Jenenge akik niku mulai Sabang sampai Merauke kabeh akikan. Koyo enek akikan kabeh ngeten kan. Nah, lah ternyata apa? Akik niku simbol. Nah, simbol niku ya stempel itu kan. Nah, terus gak suwe niku kabeh wong padha kuliah. Mergone ana gratisan kuliah, terus enek napa niku jenenge, bisa di registrasi, terus akhirnya nopo, pondok-pondok sing teko pondok-pondok iku padha kuliah kabeh, pengen dadi oleh S1, S2, STLR teng iku kabeh. Mulane sakniki masyaallah, sing jenenge dokter iku jan bludrah. Zaman singen, zaman 32 tahun gak bisa orang NU kok sampai nyandang dokter wani ngaku NU, gak wani. Gak enek sing wani. Mergo apa? Lek dokter ngaku NU gak penggawean temenanan. Ya jadi pengangguran. Lek kepingin oleh penggawean ojo ngaku NU. Mergo NU memang sengaja dihabisi waktu niku. Ra iso wong NU dadi pejabat. Wong di dalam ujian dadi KUA ngoten mawon diuji kongkon kunut. Lek iso gak lulus. Oh, berarti wong NU, betul lah ini. Tapi kok lek gak iso malah lulus, ngoten. Oh, iki dudu NU. Lha niku zaman 32 tahun ngoten niku. Puncaknya sampai ten Cipasung, Masya Allah. Ah, sampai NU akan dihabis, sampai teng riku Gus Dur sebagai ketua NU niku. Sohibul Bait yang punya acara Sohibul Hajah melebet pun mboten paham. Dijajal lah. Nangge panggung mboten paham. Ya aneh ta. Nah, semuanya di apa niku jaga karo tentara-tentara ngene. Nah, apa koyo muktamar dijogo karo tentara-tentara karo tank-tank? Terus akhirnya keberaniannya Gus Dur akhirnya tampil dan didukung oleh kiai-kiai istighosah. Kula waktu niku ten pondok jam 12 bengi digugahi kengken istighosah. Kabeh diumumno kon istighosah mergo Mbah Idris ngebel saking Cipasung, semuanya suruh bangun untuk istighosah mergo napa niku jenenge, keruh di dalam masalah waktu niku. Masya Allah, ningali perjuangan Nahdlatul Ulama kaya ngoten niku ingin dihabisi, tapi alhamdulillah dengan keberanian akhirnya sekarang niku mulai jaya. Wis, ketika sudah walladzina ma'ahu niku nggih terjadi banyak peningkatan nggih, niku termasuk napa namine, menaklukkan beberapa daerah-daerah lain seperti Mesir barang niku taklukane Nabi Sayyidina Umar, termasuk Baitul Maqdis niku taklukane Sayyidina Umar. Kemudian setelahnya walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kufar. Islam niku diatur, dipimpin oleh orang-orang yang keras-keras dengan orang kafir. Bahkan orang tidak kafir dikafirkan, gini ku golongane apa, golongane Umayyah. Dimulai sangka sinten, Muawiyah dan diteruskan Abu Yazid, sampai pada waktu ini ku keluarganya Nabi, anak-anak turunnya Nabi dihabisi semuanya. Sampai Sayyidina Umar, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu dipenggal kepalanya, dijadikan bal-balan ini. Ini pada zaman Asyidda walal kufar. Setelahnya itu hilangnya Abbasiyah, hilangnya Umayyah ganti Abbasiyah. Ini menjadi ruhama bainahum, orang yang sangat sayang terhadap sesama muslim, akhirnya sampai menjadi. Pusat peradaban Islam yang sehingga pada waktu niku ada maulidan, ada acara-acara manakiban, sampai anu ngoten niku pada zaman Abbasiyah. No acara mauludan barang niku. Kemudian setelahnya itu apa? Setelahnya ruhama bainakum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud masaluhum fit Taurat. Itu contoh di dalam Taurat. Wa masaluhum fil Injil kazar'in akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghlada fastawa ala suqih yu'jibuz zurra'a yu'jibuz zurra'a liyaghidha bil kufar wa'adallahu alladziina amanu wa 'amilus sholihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Sakwise niku dicontohaken wonten kitab Injil peradaban Islam nggih niku dikaya dicontohna kaya gene gogo. Daerah yang penghasilan gogo niku keada lain adalah di Nusantara. Mulane prediksine bahwa Islam yang akan besar yang menjadi pusatnya adalah Islam Nusantara sing penghasilane gogo. Makanya pas dalam satu abad ini ki insya Allah NU akan menjadi go internasional, menjadi pusat peradaban internasional karena sekarang mulai banyak orang-orang luar yang belajar kepada Nahdlatul Ulama tentang cara menangani negara, dikarenakan di daerah lain seperti di Mesir, Yaman, kemudian Gaza, itu podo Islami, podo bahasane, podo sukune, gelut gak mari-mari. Nah, ten Somalia niku ya padha sak negara, padha Islami, padha Wahabine, padha ngaromne musike. Tapi tukaran mulai zaman sepur lempung sampai sekarang belum selesai. Ini dan di Indonesia yang menjaga termasuk 7.000, 700, 700, 7 ribuan, 700 pulau, 1.400 suku, masya Allah. Tapi tidak ada geger, bisa rukun koyok ngene iki dos pundi? Niku banyak yang iri. Kenapa di Indonesia bisa rukun koyok ngeten? Tapi nggih ngoten niku, panjenengan kudu hati-hati, aja gampang terprovokasi didu kalih latu-latu niku wau ya. Gawe dulinan karo wong didublek terus ditinggal. Biasa niku terjadi ketika waktu gegeran niku, terus mari ngono ana sing ngebom masjid, ana sing anu, terus sing iki ngalih. Akhirnya yang masyarakat yang lain dituduh gelut antara masyarakat dengan masyarakat. Padahal ora padha ngertine blas. Dan niki, mulane kalau wau kalau dalam matur bahwa kaidahnya ketika ada orang provokasi, ada orang nakal, ada orang melecehkan agama, kita tidak diperbolehkan untuk membalas kecuali kepada yang melakukan. Jadi lek di kono sing nglakoni wong Kristen, sekalipun toh teng mriku wonge Kristen, jangan sampai terus panjenengan ngamuk kepada wong Kristen, yo ngamuk nang sing nglakoni niki. Karena lek panjenengan mboten awas teng mriku, yo niku digawe tak tok tak tok tak tok karo latu-latu kene, tak tok tak tok kene karo ayo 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 ayo. Wah, niki sing bahaya nih teng mriku. Niki kula lan panjenengan harus betul-betul waspada, terus langsung demo, terus apa namanya, hanya orang kafir, jangan. Nah, niku hanya provokasi-provokasi melempar, apa niku namanya, melempar dengan menyembunyikan tangan. Cara gampangane kae ana wong ditempelin plek terus awake ngalih gitu. Akhirnya sing antem mare wong sing ndek sandinge ngoten ya. Nah, biasa kan merono wong men dicewir plek, padahal sing nyewir iku wong paling mburi kono. Sing panjenengan yang mboten awas akhirnya ngantem karo wong ning mburine, segelut karo wong ning mburine, sing kono wis ngalih. Lha niku lho bahayane teng niku niku. Niki penting sampai akan dalam menghadapi 2024 ini akan terjadi kaya ngeten iki, mergone wis dikek isyarah latu-latu niku wau. Nah, mulane anu dhisik. Pun. Hadirin hadirat ingkang kawula hormati.